Ya, ya, ya. Oh, alah. Nendi ya, guys. Nek mang cek nyapu, cek ngepel. Diceluki kok wis renek. Ayah nendi, Dek? Ning warung. Nggih. Nang mandi, ayo nang sarapan. Mangke bar ngepel, bar nyapu. Lah kok terus nendi diceluki kok. Wah, montore wis kabur kanginan. Mbah ning sawah, mbah ning warung. Wis sarapan dhewe ya, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Desih nek masak wis rampung. Wis mari, wis kelar ya, guys. Iki bahasan dienggo kabeh iki. Bahasane wong Bluro iki ora mari, ora kelar. Wis rampung. Bahasane wong Bluro iki malah luwih kasar ya, guys. Endi ya masakku mau. Dinda. Oh, alah ditoto anak wedok ning kene, guys. Alhamdulillah. Ki desih masak sayur menir, kates karo bayem karo krokot. Tak campur-campur, guys. Ki mang desih sengaja tak masak buket. Berasnya tak uleke wakih ya, guys. Ben rasane endulita. Lah wae kerupuk. Sambele sak cuek apa ora menyalah, lawoe balur. Iwak asin ya, guys. Terus iki enak tempe. Idek Dinda wis ngeler sego. Iki masakan desih ndingi. Tempe embus karo tempe tenan iki tak sambel. Terus iki bothok lireh. Cek sakmene iki, guys. Tak panasi mong. Monggo sarapan. Sarapan, guys, sarapan, wayahe sarapan. Loh, bagi yang bertanya-tanya kok perabotannya banyak deh ngono. Kita sepilkan ya, guys. Perabotan iki kan desih iki ora tumbas dhewe. Yang beli tidak desih sendiri nggih. Ini pemberian dari ibu. Ibu ki enek ning negara Taiwan. Nggih, ning luar negeri, guys, sebetulnya, tapi kan terus nonton kontene DC. Dadi niki mbuh jenenge wong ya gak ngerti ya, guys. DC kan ya gak njaluk, ya gak nyuwun kok moro-moro DC dikirimi perabotan sebanyak ini. Jadi wajan ki enek reno nek gak salah nek gak 10 ya 11, guys. Wajan iki wajane ora wajan sing elek lho ya iki wajane sing apik, kandel. Tong kandel. Sing mereke apa ya, guys? Calypso. Kandel, guys, apik-apik. Iki ngono ora entuk tuku desih dhewe, guys. Iki sengaja tak pajang niki apa? Buke permintaannya ya seperti ini. Engko nek disimpen ae mandak ora dienggo masak. Dadine ya tak pating cerentel ini tak pajang. Engko nek masak sak wayah-wayah iki karek njumuk til ngono, guys. Iki tiap hari tak nggo masak. Iki bar tak nggo masak. Oh, silete yo ireng, guys, yo gosong. Cuma nek kok kaduan kan kelihatannya bersih. Tapi nek bar masak ngono iki tak gasaki nganggo awu pawon. Dadine ketok mengkilap nih, guys. Asline bokonge yo ireng, cuma kan gak patek ketara. Perabotan ki ora cuma wajan iki tok, guys, nek ngirim ibuke kuwi nggih. Nek ngirim iki segala perabotan apa mulai ko cilik sampai gede, barang cubluk-cubluk, basi cubluk ngono kae wis. Iki sing tingkat 3. Iki sing basi biasa. Terus iki sing ukuran 50 cm. Loh, pol gede. Mulai blender, ceret, topo, presto, kompor, segala macam tumbu-tumbu, prasmanan, baskom iki, guys. Wajan sing paling besar. Lengser-lengser, sendok, alah pokoknya lengkap.
sak mulai panci renteng isi papat isi telu malah wis lengkap guys. Terus enek priuk kayak dhuwur dhewe atas sendiri iki priuk. Bagi yang bertanya-tanya kok perabotannya banyak sekali ding kan yo pemberiannya ibu ya guys. Iki mulai perabotan tok guys, iki urung sing liyane iki yo mulai dari sepatu apa wis tak nggo kerja ning baon-baon iku. Mulai sepatu, mulai pakaian lebaran, mulai jajan sing kurma, sing roti, apa kongguan sing apa lah, pokoke buke iki jan luar biasa nggih. Luar biasa nek apa ndaku desih iki seperti anaknya sendiri. Itu padahal desih nek dipikir yo ketemu beliaunya belum pernah guys. Pokoknya nek buke iki selama delok kontene desih yo ngerti desih, paham, tapi jenenge desih iki belum pernah. Desih iki punya nomor WA-ne nggih belum pernah. Pokoknya belum pernah tahu wajahnya ibu iki bagaimana. Buke iki ndek dhuwure iki sepiro-sepiro iki belum pernah tahu desih nggih. Tapi nek apa ngirimi perabotan desih iki kaya ngene iki guys. Pokoknya Masya Allah, tabarakallah tenan. Nek sing ngene-ngene iki desih tumbas dhewe basi-basi ngene iki. Tapi sing mulai kok ngene iki guys sampai entuk tak gawekno rak kaya ngene iki perkarane ya desih bingung entuk endakok. Kiriman ki sak wulan ki ping 3 ping 4 terus kiriman apa ae guys mulai sendok mulai apa panci-panci ngene iki. Ceret-ceret sing mulai kaya emas ngene-ngene iki. Oh. Panci modele ngene-ngene iki sak box iki isine 4. Mulai cilik, gede, sondok cilik-cilik, mulai 4 nih. Isine 4. Terus ceret-ceret ngene iki modele. Terus kompor, terus apa iki enek apa? Presto apa tak dak injur kerdus ngene iki, guys. Barang-barang rabutan apa guys lengkap ning ngene iki. Wis matur suwun nggih kagem ibu. Muga-muga ibu di Taiwan. Yes, alhamdulillah guys. Arep tak terno ngene Mas Arif. Jangan menir senengane dhek kates. Iki kuwahe rada abang-abang yo guys. Perkara kok krokot. Krokote ngene iki nek dikelo iki, nek disayur semua abang-abang. Ayo Nduk, gawakno Nduk. Iso den ibu nggo dhewe. Diwangi nggawa Nduk. Ayah mang ndak yo nindi yo, Dik. Kok yo ora mantuk-mantuk. Nek Pak Su gak teko-tekone suwedih ngono iki aku. Ora nek sing dijak omong-omongan. Iya. Sa. Wis. Gak iso, Dek, gak iso. Awas nek kutah lho. Kutah. Yes, akhirnya Pak Suyo pulang juga. Emang jene kok sawah apa warung? Warung. Kondi? Warung. Tahu aku kok ngeluk. Tak kira ndelok sawah piye. Sarapan. Pak Suyo nemok jangan menir, letap. Harapan. Monggo guys, harapan. Iya, sambelnya enak ya. Kalau campuri balur. Cuma aku ngeteri sayur Mas Arif jere mulih digawe gedang nih. Gowe dhewe ning kene rek sing mangan. Tak gowe tenan. Engko dilongkas. Mari budane sik ning kene.
Budaning pangi jek do pirene. Dinda, wis mandi. Dek. Mpun mandi. Guys. Ya wis. Menir. Gak suwi Mas, gak tau kelan menir awake dhewe iki. Selama ning nggon iki suwi tenan. Iki kok entuk bayi. Cara ning kota kaya sayur apa nih? Bening. Air bening. Tapi kan kadang ora di nganggo apa? Gak nganggo tepung kan beras sing tak ulek, beras tak kum terus tak ulek. Kadang yo nganggo jagung, yo kadang yo enek sing nggo tepung. Tergantung selera masing-masing. Oke guys, iki kontene saya lanjut malam hari guys. Soalnya mati lampu. Jadi iki mekane jam 8, mungkinan jam 8, jam setengah 8 mau ya guys. Pokoknya jam 8 yo lewat ya Mas. Wong Agus habis ning kene mau urung makan kok. Iya. Tadi ya hampir jam 8, jam 9 jam 8, 9. Tanten iki gak mekan-mekan. Omah peteng jumbret tanpa lilin, tanpa senter. Jadi niki dia habis ning kene nangis ya. Biasanya nek ning kene kan ngegim. Kok ngegim apa Mas? Dolanan apa karo saji iki? Ngegim buat apa? PS kok. PS. Dese batuk. Aku ngombe banyu lho. Isi ulang total. Langsung seri rasanya. Kan bocah gak kerasan ning kene wis kudu ngajak mantuk mati lampu iki mulai urung magrib mau lho guys. Jam setengah 6 nek gak jam 5 sore wis mulai mati lampu. Soal iki ora udan tapi gluduk karo angin kuwi. Pokoknya kelelap jeder angin tapi gak enak udan guys. Gerimis sithik-sithik ya wis. Tapi kok malah mati lampu. Iki ceritane iki guys. Ya alhamdulillah lah nggih, alhamdulillah matur suwun sanget dhisik dapat paketan. Paketan iki mau jane tekone iki wis jam 2 siang. Pokoknya sekitar jam 2 siang guys. Lah iku dhisik yo gak nyangka nek iki paketane. Pokoknya iki diberikan sama dhisik ngono lho guys. Lah iki mau kan sing Mas Lali mantan iki posisi isek ning mbaon. Dadi niki ndelok wong ngesreng suket lho guys, didelok mangkate jam piro ki aku yo gak ngerti, tapi sampai sore kan urung mantuk. Lah delalae kurere iki Mas Kurir iki kan wis terbiasa nggih. Wis terbiasa nek apa Mas basise gek enek ki diterno rene ngono yo guys. Lah dadi niki mangki sing nopo paketan ki yo DC yang menerima paketan ini juga DC. Lah kok mikire DC ki yo ngene guys. Alah mesti iki yo paketane anak lanang ngene mikire dhisik nggih wong biasane nggih ngono. Nek gek enek wong yo dititipno rene. Kurire iki wis do sampe apal ngono lho guys maksude iki. Lah kok ndelalae wis jam setengah 6 wis hampir maghrib. Lah Pak Suki tak kandhani kan. Ya paketane anak-anak yang diterno wonge wis mantuk ketoke ngono dhisik posisi agak ape mandi. Nah, aku diterno Pak Su tenan guys, dodong-dodong dorong karo Pak Su. Lah, paketane sinten Dik? Pak. Pak ngono lho. Paketane jenengan Mas lho. Paketan apa neh? Anak-anak iki jumlah guys, wong iki ngene lho. Paketan apa Pak Su? Aku perasaan gak tumbas apa-apa ngono. Terus diwaca kan jeneng-jenenge ngene-ngene jret-jret. Oh, iki paketane dhisik iki Pak Su. Mungkin aku kira pesen apa-apa. Ngono guys. Terus langsung lah sing dhisik dikandani Pak Su, Mak, mau duduk paketane anak-anak iki. Lah paketane sapa ya? Ngono. Jerene Mas Arif iki jere iki paketane
sampeyane ngono. Lah aku nek entuk paketan kondi pikirku kan yo ngono. Lah posisi aku mandi urung bar guys, mandi kan belum selesai. Sing Pak Suwis gedhok-gedhok pintu. Nah gage kan diteni Mas Arif. Lah yo diteni piye wong kene cek mandi. Posisi kan wedine wis kejujak magrib, posisi lampu urung mekan. Ini kan peteng ya guys. Maya ning jowo ngene ya nek ngono. Lah dadine menerima iki mau yo ning belakang ning depan rumah guys. Dadine iki padam kan ngene dhisik ya tanpa lilin, tanpa lampu penerang. Biasane iki nek lampune mati sing apa kuwi? Apa ya nek ngarani ngono kae? Enek sing mekan ngono kae lho guys lampu lah, tapi Pak Su gak tuku sing ngono kuwi. Biyen pas cilikane dia habis ki anggaran mati lampu yo kene mekan dhewe ngono kae lho guys lampu. Apa nek ngarani otomatis. Lah iku gak dituku ngono kuwi dadi peteng jumbret nampa iki lho. Paketan ki yo wis ning latar ning emperan ngono ae. Di terno rene iki lha posisine dhisik yo cek mandi urung iso apa ki ngomong matur suwun dumateng Mbak Yuni. Mbak Yuni ki yang ada di Taiwan yo guys. Singapura. Sangko mok ngene ya Allah. Ngene mantuk eling-eling ki yo wis mbayani lho guys. Berarti Mbak Wahyuni nggih, Mbak Wahyuni yang ada di Singapura. Desih matur suwun sanget. Desih mboten saged mbales apa-apa nggih. Desih ki sama sekali belum pernah ketemu sama Mbak Wahyuni. Iki nggih sepurane pokoknya bendina komen ki tak panggil ibu jenengan ki mbah sak adikku, mbah sak mbakku kan desih gak ngerti nggih. Pokoke nggih ngapuntene mawon nek enten klentune desih manggil jenengan nggih utawa mbak utawa adik utawa ibu nek jenengan wis mirsani kula manggile desih. Lah tapi sing koyo desih kan nggih bingung. Nggih dimaklumi mawon nek desih ki manggile kadang ibu, kok tak Mbak Wahyuni ki urung berkeluarga ya guys. Kok tak celuk ibu ngono. Dadine yo manggile ki desih ki bingung tenan guys. Terus terang ki bingung. Repot bingung. Tak panggil ibu, ngundang umure sak nisore desih nggih. Tak panggil kakak, ngundang yo tuwa desih. Iki kadang bingung. Kadang balesi family online kuwi kadang apa akune kan yo di namakno anake apa ning ngendi kok tak celuk ibu isek bocah cek enom kok tak celuk kak nang wis ibu-ibu tua yo guys. Aku kadang ki bingung polahku dhewe nggih. Pokoke nggih dimaklumi nggih nek umpami kok manggil iki salah kaprah. Dadine yo family online yo tetep maklumi yo guys. Iki wis bolak-balik matur suwun dumateng Mbak Wahyuni yang ada di Singapura. Berarti sing komen-komen kuwi lho Mas, sing Singapura selalu hadir ngono hadir nggih. Kowe matur suwun sanget nggih, dhisik gak iso mbales apa-apa nggih. Mbak, niki jenengan sampun maringi rejeki dumateng kula. Niki rezekine sampun kula tampi tangan kalih nggih, dhisik mboten saged bales napa-napa kalih panjenengan. Mugi-mugi panjenengan di Singapura diparingi sehat selalu, diparingi panjang umur, diparingi lancar rezekine nggih, rezekine dipun lancaraken seperti air zam-zam yang tiada hentinya. Pokoke ngalir terus nggih rezekine, terus dimudahkan segala urusane, muga-muga urusane yo digampangno yo guys, dilancarno dan semua family online tanpa terkecuali muga-muga nggih sama yo guys, doa yang sama buat panjenengan semuanya, family online semuanya tanpa terkecuali, dhisik gak pilih-pilih si A iki si B iki nggih, semuanya tanpa terkecuali muga-muga yo diparingi sehat, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Yo guys, iki bismillah tak bukae isine opo. Pani Mas durasine aja sampai kakean. Biasanya sinkron, suara karo nang sinkron, tutul terus tutul neh ngono. Yo guys.
Biasane iki ngono guys, sinkron nek kakean video iki omongan karo obahe lambe iki gak padha. Wes iki bismillah nggih, tak buka isine apa iki guys, mulai tak unboxing. Pak suwe kene lah. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga sing maringi sehat selalu. Mbak Yuni, Mbak Wahyuni. Pokoknya Masya Allah, tabarakallah tenan yo guys. Sampai ngirimi rezeki kanggo dhisik. Entah ini isinya apa. Yang unboxing dulu. Ini masih kok dhuwur sing kok ngisor sing iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, ya Allah Gusti, Masya Allah, tabarakallah Mbak, ya Allah. Alhamdulillah, ternyata isinya magicom kanggo masak nasi gitu, ya Allah. Masya Allah Mbak, matur suwun sangat nggih. Ya Allah Gusti. Coba tak buka ya guys. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah. Magicom guys, ternyata merek Cosmos. Merek Cosmos koyok punyanya DC. Ya Allah Gusti, matur suwun nggih Mbak, ya Allah. Kok ngerti nek Magicom DC iki wis rupane wis gak layak pakai ya guys. Soale Magicom DC iki pembelian tahun 2004 sampai sekarang. Wis berapa puluh tahun ya guys. DC ini mulai pertama beli sampai sekarang belum pernah ganti Magicom. Asal isek kena tak nggo masak, ijek ngetengno sego iki ya DC wis gak kepengin tuku. Kok nek pikiran iki enak guys pengen ganti Magicom, tapi nek kuwi isek nek dienggo lah apa aku gonta ganti. Mikire DC iki ngono guys. Lah kok ndelalae nggih wis rusak mendhisik, maksudnya kan rusake ora rusak mesin, ora rusak anu guys. Pejetan tombol sing kanggo neken nggo buka ngene iki dadine wis sempal. Dadine yo gak iso rapet, yo gak iso plek. Yo cuma tak tumpangno ngene tapi segane yo mateng. Nyatane yo mateng. Dadine yo aku iki gak terus gage-gage tuku ndi yo ora guys. Sing kaya adik DC kuwi wis ganti ping 3. Dadine wis rusak tumbas sing Mbah Dok mamake DC yo mbiyen kuwi tukune malah dhisik DC guys, kuwi wis ganti ping 4 Mbah Dok kuwi. Nggih kobong yo pernah. Lah nek ngene dhewe kan ndandakno ora pernah lho guys ngene DC kuwi. Tahun 2004 tukune tahun 2004 guys iki. Mas Agus baru umur berapa? Regane kuwi mbiyen masih 75.000 kuwi DC iki guys. 75.000 kuwi ora cash duweke. Kuwi ngono kreditan. 75.000 kreditan guys. Ora nek terus uang cash. Nek cash iki jaman biyen mbok 50.000 nggo piro nggih 2004. Tapi alhamdulillah nggih awet. Ora pernah dandakno yo gak pernah rewel. Segane lah yo gak lengket guys kuwi ngene DC kuwi. Apik makane adik DC yo tumbase yo warnane yo padha, terok ngene DC kuwi kok awet, tapi delalae yo enek sing kobong. Enek sing nggone Mbah Dok iki meseme yo wis ganti, wis padha turu guys. Ngene adik DC sing gandeng wae DC iki wis ganti ping 3. Nah sing Mbah Dok semenjak mulai DC tuku sampai anu kuwi wis ganti ping 4 Mbah Dok iki.
aku ki pisane urung pernah ganti. Yo tak koni ket mulai tumbas ki sira beneran guys, mulai ket meseme sampai nanti alhamdulillah tiba bejo apik ngono lho. Wah, kene iki urung enek wong duwe guys, biyen kuwi. Sing duwe iki yo akeh pertama kali kuwi aku. Yo cara ngono ki enek wong duwe tapi jarang. Karo mrene Sri Mbak Ida. Lah yo maksudnya iki kan jarang urung adike dhewe urung duwe, mak dhewe kan urung duwe, Mas. Kuwi kan yo cara beneran nek wong tuku tapi sik cok loro. Lah mikire dhewe kan apa melok tumbas yo dhuwit sakmono ki jamane biyen wis akeh iki, wis akeh iki. Kuwi kreditan bayare yo 5.000, 10.000 biyen iki. Lah kuwi iki masak iki penasaran, guys. Mosok sego apa beras ditumpangno ngene kok iso mateng dhewe. Pikirane dhewe nggih. Jajal masak pertama kuwi aku urung iso guys, ndelok warah wong mulus sing numbasno iki tak kon rene, ngemeno tak kon tak kon marai. Bane wates sepiro? Beras iki terus piye nek ngecupno polae mikirku. Lah entuk kudu guyu ki apa ya? Beras tak ngenekno terus tak wis tak cupno, kabele tak nyalakno ki tak ceklekno tak ngenekno tombole wis tak ceklekno ngisor. Entuk nunggoni ki sampai setengah jam, guys. Penasaran ki perkara tak dungokno ngene iki. Mosok matenge ngono tak dungokno sampai tuk nunggoni wis gak nindi-nindi iki. Pertama kali punya Magicom yo. Jadi penasaran matenge iki piye, tak tunggoni yo mae dhisik, adik dhisik do nunggoni kupeng ngono. Lah yo do penasaran mosok sego ora didang nek mateng dhewe. Lah kene kebul uape kaget. Aku neling kudu guyu jaman biyen iki. Wah ngene terus buka kan, buka iki kene mblebuduk umum ngono. Alah wis rasa dibuka nanti tutup neh. Tutup neh. Basa kene muni mak jeglek ngono ki do kaget. Lho kuping do diedakno ngene rek kon ra kaget. Jenenge nggih pisanan urung pernah ngerti carane piye, matenge piye guys kuwi. Sampai tak tumboni sak. Wah, sing tukang marai iki yo, engko nek lampune iki wis warna abang kuwi berarti apa kuning kuwi berarti wis mateng. Biyen kan nek dijeglekno ngene abu merah ngono ya guys, tapi nek wis mateng iki warnane kok kuning. Iki dadine engko nek wis warna kuning wis mateng kok akhire muni mak jeglek ngono. Disingan urung pernah tahu, urung pernah. Cara ngono iki cek penasaran, khusus saiki wis ngerti ya Allah. Nggih matur suwun sangat Mbak Indi, Ibu. Kok es bolak balik matur suwun sangat nggih, Mbak. Yang Kok tak ada celuk di Mbak lah. Singapura. Wis tak celuk Mbak meneh paling yo sehat, saat panjang umur, dimurahkan rezekinya, Amin. dilancarkan usahanya. Amin, amin ya rabbal Terima kasih, alamin. nggih. Terima kasih banget nih Mbak. Pokoknya Semua family online yang ada di Indonesia maupun di luar negeri tanpa terkecuali sehat-sehat selalu. Amin, amin ya rabbal alamin. Wis lengkap guys. Sak apa? Cucupane sento hadiah entong. Sampai anu iki gelas takeran kanggo masak. Beras-berase. Terus iki kok ngene wis pecah ya guys. Iki paling ketindes-tindes opo lho. Pecah guys. Jenenge kan barang atom iki kan cara ngono kan ngene Mas, ngukus-ngukus apa, pengen ngangeti apa, ngono kan kene. Ora apa-apa lah pecah ngene. Kemungkinane ya paling nek nggawa Pak Kurere iki ya di ngono kae guys ora nek Magicom pecah tapi rapet kok. Ngene. Maksudnya kan ora tunggu masake to iki, gak pakai penting. Ngene dhisik yo nganggur nek gak pas ngukus apa duwe ayam apa pas duwe botok apa iki yo gak pernah tak nggus ya. Yo jarang kepake ngene ane iki. Idine yo nganggur. Wis aku terus bilang apalagi toh Mbak ini ya Allah dibelikan Magicom. Kami sedang bilang Ya 1 kilo. Lah awake dhewe iki masak piro ya? Masak 2,5 gelas. Paling akeh 3 gelas iki lho wis rantek-entek sakmene iki. Awake dhewe iki gak pernah sedina iki masak 1 kilo dhisik gak pernah. Pokoke nek esuk nggih. Paling nek iki yo
ping 3 tak rasa telung centong iki wis. Iya sesuk tetep dianyari ya, Guys. Sesuk iki tetep tak anyari, tak go masak lah. Jenenge ditumbas no ya nggone dhisik ku dienggo serep. Biasanya anak lanang nek duwe ngono kalau guys hajat, maksudnya nek pas ngumpulno tenaga pungri yo nggone dhisik ngecupno sak Magicom, kok mah kulon sak Magicom, wis cukup nggo mang tenaga. Dene kono kene biasane tetep anyar ya guys sesuk ya. Masak ngerajen sesuk tetep di ngerajen alhamdulillah ya Allah Gusti. Muga rezekine jenengan ngalir terus nggih Mbak. Amin. Isih cuma disombongakno panjenengan sekeluarga nggih. Muga diparingi sehat selalu di Singapura. Muga rezekine ngalir terus seperti air Zam-Zam. Tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pokoknya bolak-balik matur suwun dumateng family online semuanya yang ada di luar negeri, yang ada di Indonesia nggih tanpa terkecuali. Semuanya di sini gak pilih-pilih nih guys, nek ndongakno yo kabeh ae. Wis muga diparingi selamat seger waras, diparingi panjang umur, diparingi awake sehat, diparingi rezekine lancar, diparingi usahane yo lancar, diparingi urusane kuwi gampang ya guys, digampangno urusane. Yes menawi nggih kontene bolak-balik matur suwun dumateng Ibu yang ada di Taiwan, dumateng Mbak Yuni yang ada di Singapura, dumateng Bu Arin, dumateng Bapak sing maringi tripod. Pokoknya sapa ae guys tanpa terkecuali nggih. Tutul-tutul maringi rezeki iki mau berupa barang nggih. Berupa anti skip nggih rezeki. Pokoknya semuanya lah ora tak sebut siji persiji engko dhisik malah pegel nek nyebutno. Soale sing maringi rezeki ning dhisik iki ora 1, 2, 3 orang. Akeh guys, family online semuanya wis ngekeki rezeki kanggo dhisik sekeluarga nggih. Tetep tak dongakno kabeh ae tanpa terkecuali. Ngono ya guys. Wis mulai kontene nggih, sesuk dilanjut neh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat selalu nggih, panjang umur, lancar rezekine. Amin. Amin.